Dipo Wirajana. Oke, terima kasih. Subscribe, like, komen. Wong sing tak tresnani teko ninggalake aku tung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet aku Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La haula wa la quwata illa billahi aliyil azim. Ayo sabai. Sepuh cek kedoyo. Sepuh cek sehat. Yo kena dicontoh anak putune. Sebelane lugu mancer. Tandes. Ayo kong, ge contoh anak putumu kong. Ayo sing tanda sing berigel, sebelah sing tatas titis. Doyong, manut aturane wasit, manut aturane panitia. Ayo gini, dibagi dhuwur ki padang cukup petugas. Nek didelok penontonnya ya ora gelo. Ayo penontonnya won iso delok kabeh. Ayo kong, bismillah kong. Atas titis, penatatannya ditokne kong. Iya. Ya Bang Bayi, ora kena. Padha segine. Padha jaduke, padha begurone. Ayo, ganti pecut, ganti tanda. Helme didamel, helme digawe, safety diutamakan. Begele didone kong. Yo. Ayo, manut. Ya, wasite bongkos akeh. Iya. Jajali kaya apa kok adamu kok. Tak tembus sore-sore kena lato-latone. Ya aja dhuwur-dhuwur. Ya dipilih tengah-tengah. Dodo ya oleh, boyok ya oleh. ora ono sliramu sumili Mohon perhatiannya kepada Bapak Prasetyo. Saking gedung umum dimohon naik di atas ring. Ayo, ini sama jalur mampang, dulur sama tulung agung. Ayo, wis toh, puasa tibane jam 5. Wis pokok kondusif, teratur, manut aturane panitia, manut aturane wasit. Yo, ya cah cilik iso nyauri oke lho wisadan. Ayo Kang, jajal Kang, tebah dodo ya oleh, pokok doyong. Ayo, aja macet, aja nyelidit, aja ngewal. Iya Bang Bayi, iya Bang Bayi. pancen sliramu wis ora krana. Ayo, tadae aja sampai kebobolan. Sing prigel sing awas, aja kedap-kedip. Tresno kumring sliramu ora Ayo, Bang Haji. iso ilang apa lali apa Jod, zaman pilih petune sing nganggep yo oleh, sing gablok yo oleh, sing dawa yo oleh, sing nganggep yo pareng. Bebas penting wis disterine karo panitia. Sugeng rawuh dumateng tukar kawruh Bapak Mustaqim, sugeng sonten Bapak Mustaqim. Monggo kula aturi kinara dateng papan panggenan ingkang sampun nglajengaken dahar rumiyin, monggo. Ayo sapa iki? Iya ya. Doyong titik. Ayo Bapak Takim nggawa anak buah sarat-sarat telung elep kayak ketoke kae. Monggo Bapak Takim setelah sarapan menempati pintu sebelah barat. Ya, hei, ora apa-apa. Ora kresik. Tambahno bantere pokok doyong. Yo, wis padha sekine iki.
pacul celuk tandinge, lambi celuk suwale. Yo. Ya. Oh. Doyong wis manut karo Bapak Sokeh wis. Padha sepuh iki jatur mesti penak. Padha seniore. Sik Mas Gondrong mundurin, dereng jangkep. Yo, jagone diatur ya penak, penontonnya penak. Landang panitiane siap. Yo. Budaya tiban ora golek musuh, golek mung golek dulur, golek kanca. Sapa ngerti padha pendekare iso dadi besan. Bapak Saka ora apa-apa. Yo. Ayo ketoke yo beguron iki sing kula iki. Sing kaitan yo si atlet, awake seporet, roso. Ketoke yo perigel iki yo. Aja kemendel ora bandel. Ayo. Yo ketoke tapi bandel kabeh iki. Yo tiba-tiba pokoke doyong. Ora apa-apa, ora kena. Ya karo joget kamas. Ben rada seru, menghibur penonton. Ora apa-apa. Ya, kan di sebelah itu. Nah, jane yo diincer tapi ora mlebu. Ukur-ukur. Yo. Ganti pecut, ganti pada. Wes to. Joget yo oleh jingkrak yo bareng. Sing penting golek hiburan, golek dulur. Bapak Paseno, monggo tuladuri naik wonten ing pentas. Yo. Ayo Mas. Wis sarosamu. Kita lagane utuh lho iki. Yo. Yo, kabeh sing prigel. Yo. Ora apa-apa. Yo Mas, jajali Mas. Selor. Selor ora kena. Padha pintere kono. Sing nyeblak ya pinter, sing tandah ya prigel. Wih, ora kena ukur-ukur bojoe tok. Untuk gamelan sementara break rumiyin Pak Ganyok. Brothers Bapak Basono kula aturi minggah wonten ing panggung. Sebuah panggilan dari panitia untuk Bobo Paseno dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menyampaikan beberapa sepatah kata ya kepada beliau yang terhormat Bobo Paseno selaku sebagai ketua dari Singo Renggo Blitar Timur. Kepada beliau diaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki terutama kula si Pak Bapak Seno nyuwun pangapunten anggen kula munggah panggung wonten palagan dalemipun Pak Sis kami tuwa. Nggih menika kula penjaluk saking tiyang setri. Nggih menika dinten niki detik niki kula kalih tiyang setri king gantung pecut. Nggih wonten kekirangane lan wonten lupute kalih grup tiban pundi mawon kula nyuwun pangapura ingkang agung khususnya kula Pak Basno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tidak itu sambutan dari Bapak Basno. Sajane kok boten mireng Pak Basno.
Sajange jenengan mboten mireng ngoten lho. Nggih, pada intinya beliau turun dari tatahnya menjabat sebagai ketua senitiban dari kru Singo Renggo Kedung Wungu. Nggih. Pilih atas nama dari Bapak Baseno wonten kekirangan kelepatan dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ugi khususipun dari Singo Renggo atas nami Pak Baseno nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun wonten nggih karena niki tasik sawal nggih niki wau kajate nggih halal bihalal dan pas tenan niki nggih kepada yang terhormat dari kru ketua yang baru dari Singo Renggo nggih menika panjenenganipun Mas Yono dimulai untuk naik di atas panggung. Oh diserah betul Pak Sokeh. Oh nggih. Monggo Pak Sokeh niki Pak Baseno nyerah betut datang Bapak Sokeh sebagai ketua dari Mitra Raya. Diiringi musik campur sari ini nih. Monggo Pak Ade. Wes lagu ini sebarang penting rame jaranan rapopo. Nggih. Sebagai turunan dari tahta Pak Baseno. Nggih. Nggih, saya serahkan pecut sama Diman kepada ketua dari Kota Blitar Bapak Sokeh matur suwun mugi-mugi barokah sanepun amin ya rabbal alamin. Matur suwun Bapak Seno ugi matur suwun Bapak Sakeh. Yo dilanjut ki semua ki wayange wayang anyar blas rong tahu monggo Pak Mahmudi. Yo Bapak Sepuh sangga Tulungagung Mbah Rusik ketemu putune Blitar Timur. Ayo Mbah, putune dimong Mbah, warek sing apik. Ya, karo jogete Mbah. Sopo sing layem putune nyawang bayang ngene iki. Wis sepuh, jek sehat, jek seneng. Uri-uri budaya Jawa. Lah, mesen guyu kok. Lah yo ngono wis. Oleh saweran kok iku kok. Iya. Ayo le, tadae sing rikele. Aja kangkem mbahmu iki. Nah, wah tenan to. Mbah iki cek titis, cek roso. Yo. Mesem guyu. Ya jali kok. Aja keren-keren kok. Puntune cek belajar. Yo. Dadi Ora apa-apa. Di sekolah. Rene ora sekolah. Kabeh sekolah. Sekolah ki ya bayar. Bayare tiban apa? Kenek. Lewes pinter ya ndak kenek. Ayo, mbahmu gepuken sarosane ora apa-apa. Kaya gepuk kebo sapimu. Heh. Ya pinter iki calone. Ayo, baru sih ada sing prigel. Senajan putu ora sembrono iki. Heh. Iya jali ya sabun sarosane. Jagat Oh, padha karo Simbah karo putune padha pintere padha sekine. mimin tuno Yo. Nah. Nah. Selamat datang kepada kru Tiban Wisanggeni. Sugeng sonten Bapak Tomo selaku ketua umum dari Wisanggeni dari sumber Blitar. Ayo, iki padha jagone neh iki. Wis sore iki ora enek sing nener. Kabeh senior. Yen tar kembang glayo. Bapak Sidik dan Bapak Imam Muhayyad untuk mempersiapkan diri gantos wasit atau pelandang. Bapak Imam Muhayyad dan Bapak Sidik untuk mempersiapkan diri mengganti pelandang atau wasit. Mong sliramu Yo, sebelahnya sing roso jajali. Ijik ora sebelahmu sing antik. Ya, jalune ditokke. Iki padha pintere iki aja sembrono kowe. Kiyo tansah eling. Iki padha jago lawase iki.
Yo. rasaku tansah sumandhe rina wengi aku Segerawo sepatang bopo-bopo dari Lisang Geni beringin blitar. Ayo, kok Jopo montromu, kok aji-ajimu, bulan go ya oleh, bubuse ya oleh, wis to. Aja sampai tumpang suh, tumpang suh ngenai awake dhewe. Yo, dodo ya oleh, boyo ya oleh, pokok doyong. Yo, tibane rame, aman, kondusif. Perlu diuri-uri sini budaya tiban, tinggalane nenek moyang. Ora diuri-uri mesane bapak iki lek berjuang ora gampang. Sapa iki? Tunggal-tungul bandel tenan apa ora iki? Yo. Wes padha wate iki, padha meke. Wes. Menang lijik, menang mek. Wes, babak. Yo Kang, manut aturane wasit. Manut aturane pelanggan. Wes. Nah. Jaga pintune, tertib, kondusif. Jaga pecute, wes. Penonton lek ngene wagelo. Iso ndelok kabeh. Yo. Sawetan manunggal. Kudu nggih contoh. Penontone bendak. Gelo. Penontonnya ben bodoh seneng, iso ndelok kolor ya penak, kok kidul penak, kulon penak, koitan tambah penak. Nah. Joget sik Kang. Iki ngilangi perih-perih iki joget to Kang. Yo, sapa iki? Wis, sing antri cukup loro, etan loro, kulon loro. Sing isor rokokan karo ngopi apa? Ngopine wis teko marang kopine. Yo, manut tatanan. Ben tadah sik. Leweh tadah sak rosamu, gepuk sak karepmu pokok doyong. Ora kena suwale ora apa-apa. Sompret nempret kempul ngungkung benang reok sekarang rom sindene nyempuk suara. Dimitane sapa? Mbah Ganyong pada SD dhisik. Kendane yo tatas. Yo kepang nyongklak merate ngiter macan mangap megap megap bujang kano kalian emrah wos condong kagungan reyok Sinden sepuh malah suaranya nyamplung dadi oleh sing nom tambah penak. Yo Lene laban abang genjiret pemain ae. Ya le. Nah, sing banter kaya lempeng meneh pecut jajal iso apa ora? Ya, ora apa-apa. Cili ora kurang bakal, gedhe ora koken bakal. Padha sekune iki. Ayo, lalu mampang kita kae sing ape ora apa-apa. Kena tadah wis to losno lek tadah. Ceklene tadah panitia jek duwe tadah nek. Sekor lek Kang, jajal Kang. Yo. Wis to. Ora tak untung-untung. Yo sing rasa sebelah penjajale. Belok
kejaran iki Jare wis dipapakne lho karo kanca jalu mampang iki. Nah, wis to lek kur tadah ora apa-apa. Megap Iki gayane dikowo boyoke. Jane yo ora sing picet. Modelmu ngono Kang, modelmu. Embra Yo, helme tinggi. Akaku Hai tinggi. Monggo Bapak Imam Mokayan. Ya. Bapak Sidik untuk menggantikan pelandang wasit. Bapak Imam Mokayan kula aturi minggah wonten ing panggung. Yo, oh, kaya gitik sapimu kok lho. Zaman dhisik, zaman tahun 70-an kok lho. Penggane dia nuntun sapi ning pasar iki biasane. Sebelahnya kok keripik ngono malian. Hah, ukur-ukur. Bapak Imam Mokayan, monggo. Bapak sake sampun sayah niki ketoken punan niki. Yo. Lek jek nome perlu pengarahan. Lek pun senior-senioris diomongi titik ngene wis paham. Yo, Mas. Wis to sawasmu, ha. Wis padha ngarepe golekane iki. Ijile sang satria utama ingkang ati adu kaseten. Golane yuk ya. Sindene yo pinter. Ayo Bu terus Bu. Aku iso ngerokok Bu. Terus tambah bayaran Bu kok Bu. Ayo, iki biasane yo tor iki. Lah tenan to. Yo, tadahe sing prigel Kang. Aja sembrono kowe. Pecut ki ora nek sing gablok, landhep kabeh pecut iki. Nggih. Ayo. Soar ya oleh. Wes. Langsung. Wes ora apa-apa celuk dulur, celuk kanca. Persahabatan adu skill, adu laga, golek dulur. Nah. Joget. Ayo Mas Niko. Asare satrio Jagone bagus. Aja dianggap gampang, aja sembrono. Monggo Bapak Imam Mokayan. Ayo Ger. Bapak sakeh pun sayah sangat iki. Pergantian wasit. Mbah Imam Mokayan. Bapak Sidik. Wis wayah esuk jagone kluro. Rame suarane pate kumbruso. Aduh senenge sedulur Alhamdulillah. tani. Iki sesepuh Adem ayem padha nadem pari. Bapak Imam Mokayan. Sengenge nyunar ngulon parane manuk ngoceh ana wit-witan pating cemruit seneng atine Bapak Dianto, monggo Bapak Imam Mokayan. Laturi minggah. Bapak Dianto, monggo Bapak Dianto. Aku memuji Ora apa-apa. Ya kersane Gusti. Padha kebale, padha sektine. Kapan Padha kaya gurone aku bisa rapi. Kalem-kalem dibalang ngetok Marang artike. putri ayu bulan dari Bapak Dianto, monggo. 15 bulane bunder. Bapak Dianto dipun kalih Bapak Imam Mokayan untuk menggantikan
wasit. sineksenan langit Ayo, Kang, jajali padha karo mangan sapa ora? Mugi Gusti Ora apa-apa. tansah ngijabahi. Ayo yo. Ayo terus goyang ora apa-apa. Ekolan sinabi jogetan dipun sabet boten krasa. Wis wayah esuk manuke klura rame suarane pate kumrusa. Ora apa-apa. Aduh Ayo. senenge Sapa iki? Sapa kulon? Ayo padha ketinge iki. Wis bebarengan cilik tapi otot. donatur Urane salah nengen iki. Yo. sing Jato. nyunar Penggawaane panggung untuk menggantikan wasit pelandang. manuke ngoceh ana wit-witan pating cemruit seneng atine katon asri donya saisine rino lan wengi aku memuji muji marang Asih, Bapak siapa betul wonten. sane Gusti. Ayo Bapak Prapto saka Cendok Kementar. Kaya Untuk menggantikan wasit pelandang. bisa rabi Kali Bapak Imam Mukayat. marang Sampun ditunggu Pak Prapto. Ayu Wulandari Bapak Suprapto. Monggo Pak Sakeh buat tanggal 15 bulane bundar aku sumpah ana pantai mriki kapan Bapak Suprapto kaya saking Talun. aku bisa mukti mugi Persiapan untuk roli wasit yaitu Bapak Jianto yang dari Macan Ludoyo Margomulyo dan juga Mbah Imam Mukayat yang dari alap-alap SPR. Sekali lagi kepada Mbah Jianto yang dari Macan Ludoyo Margomulyo dengan rumah dimohon untuk naik di atas panggung. Matur suwun. yuk was Yo dengar ini. aja sampe leno panginggamu Bapak. Ya. Ora apa-apa. Oh, asma pokok doyong. Nah. Cek cek cek. Wis ulet kulite. Bandel balunge. Ayo. Ojo dianggap enteng, cilik tapi bandel tenan ora kena. Sing kena pelandange wis kesel jek kena pisan. Bapak ngomong ayat. Sugeng santen Bapak Jianto saking Ludoyo. Monggo. Bapak Sakeh wis kelenger ketoke pisan. Yo, pergantian wasit pelandang. Alhamdulillah. Sugeng santen Bapak Jianto, Bapak Mamukayat. Yo, wis manut tatanane baik.